Turu sakjroning melek. Iki kasunyatan, Nduk. Mergo
Siman, kula Kanjeng. Apa kowe yang duwe bojo? Ada. Apa kowe yang duwe anak? Ada. Wedok napa lanang? Wedok. Wis santara umure niki udakara kalih dosa taun Kanjeng. Dheweke kondo dimapan kebeneran. Akan warok Siman, anak iki lanang. Sing jeneng Den Masih Broto. Kandeng kowe bisa nentremake praja galek. Ora bakal tak pelikan mugahan bondo donya ora. Mergo nek bondo donya saben dina kalong gedene 2 taun entek. Ya bener niku, Pak. Lah, nek kowe duwe anak wedok bakal tak jodoke tak mantenke anakku karo anakmu. Minten karo Den Masih Subroto, Pak. Cocok. Tenang, Minten. Aku duwe bojo tenang iki yo, Pak yo. Ora sida nganggur kowe, ora sida nganggur. Arep entuk jodoh, arep entuk musuh sabar. Sabar. Sampai kok malah melu. Sinten to, Pak? Nggih, Pak. Kok njanur gunung kadungaren minggah wonten ing padusunan kula nggih padepokan kula. Wonten wigatos menapa Gusti Patih? Kakang Warok Guna Setra Kakang, Lho, pancen wonten wigatos yen kula tejak wonten rompok panjenengan ngaten. Jalaran kula mundi dawuh ngersane Kanjeng Dipati Dibyong Alim sing ing kono supaya munggah ana ing Kasiman. ndak ora muni. Nggih, Ing sekawit Kanjeng Dipati Dibyong Alim arep badhe ngajak bepisanan kali panjenengan. laras. Nggih, Menika Kakang. Yen kula minggah wonten ing Kasiman Kapurih. Ngaturaken uga rampe kangge kemanggihipun punang kemanten. Iki badhe dipun aturke kula. Bondo donya ing praja galek uga rampen iki nganggo dadi kemanten. Oh, nggih, Pak. Kowe golek tukang rias, golek saka ndi ya, Dik? Kene bae, Pak. Kene wae. Ora saka Rembang, Ora usah. oh Jawa Kalau Timur. tanggane dhewe ana. Oh iya. Kakang Warok Guna Setra Kakang, Kula menapa menika putranipun? iki yoga kula. Wah, Layak. sampean didik anak kula. Sajake kok petek napa pripun? Ayune niki lho ayune. Kok jenenge ngoten niku nggih pripun ngoten? Dipun alembono. Mboten kok beda kali bapak. Weh. Ya beten lah nek kula padha karo bapak sampean rak bingung. Ya Gusti bingung. Ayu. Nggih. Wedok karo anak saestu. kok sampean iki lho. Bapake ngoten kok putrane ngoten. Lho saniki ngangge cara. Oh wonten cara niku. Pun Kakang Warok Guna Setra. ngatur napa niki korampen dados anak kula dados temanten. Lho. Menika kangge uga rampe kenipun tinemune punang temanten. Oh kakak. Nanging Kakang salebetipun menika wonten nawala. Salebete lu menawa. Wonten nawala. Nawala kuwi apa, Bapak? Lah mulo saka kuwi. Samulo ki lak sing tulis-tulisan iki. Walah lak kula niki boten saged moho acane. Mangke putranipun ingkang maos. Oh ngoten. Nggih, saged. Yen kados tenaten ngomongake kula tampi tangan loro. Kakang Warok Guna Setra. Kula Senajan toh kabeh mau kula ngaturake wenang tatara. Nek isine wenang tatara niki kula mboten ikhlas Kakang.
lajeng menapa isinipun? Surasanipun Boten ngertos kula. boten ngertos. Boten mangertosi. Monggo panjenengan tampa sak menika. Katen. Nggih, kula tampine. Kangge sinten, Pak? Kangge sinten to? Nggih. Menika kanggo minten. Oke, mate nuwun. Ampun-ampun kula. Sakit suruh galak kula nelakake. Kakang Waruk Guna Sekto Kula mendah kaya ngapa seneng ati Kakang. Mergo sedelok meneh kebesanan lawan Dipati. Meningkat Dipaten Dibya. Kakang sasampunipun kula ngaturake udur apik. Kula kinten sampun sekap. Kula badhe tuwuhipun durung nekat Dipaten Kakang. wah mengkape atos sugeng tindak. Iki jangan masalah mate. Ya, Kula, Pak. Ya, apa to sampe kok, Pak? iki kan kowe jare. Pak, Piye, Dok? Dipati Trenggalek niki wana wonten layange to. Ya ana layange. Sampeyan waca, Pak. Wah, aku ora iso lho, Dok. Nek rasane atiku kok iki ndredeg lho, Pak. Dicek apa-apa. Bebari ana layang ki rasane ngatine miten deg-degan banget lho, Pak. Iki kepiye to, Dok, kok deg-degan. Wong wis kasunyatan, gustine pasti kok deg kaya oke. Sampeyan ra yo ndredeg to coba Iya. tak wacane, Pak. Tulisane Tulisane ireng-ireng. Loh, Pak, Demase Broto minggat. Ayo kita Aku calon bojo. Aku calon bojo ya, Pak. Aku rabekno, Pak. Aku rabekno. bapak. Aku mau Aku pokoknya calon bojo, Pak. Aku udah rabekno, Pak. Dan lo sama awak. Dan Bapak Dan Namo tinggal mati. Bapak piye Dan? Tangi ya Dok. Tangi ya Dan. Tangi. Kaget aku. Pas aku mati tenan. Yuk. Dan. Dan. Iya lagi. Dan. Di bapak. Wih. Dan. Mas, Kok mas? Di bapak. kowe bojoku. Kowe bojoku. Mas Subroto, bojoku. Ayo turu, aku keloni. Eh, Aku keloni. lamur piye kowe? Mas Subroto. Don, Ayo bubuk. iki bapak, Nduk. Kowe bojoku sayang. Mas, ayo. Ayo Mas, Broto, kowe bojoku. Aku keloni, aku pengen mbok keloni. Iki bapak, Nduk. Kowe bojoku. Bapak. Kowe bojoku. Malah bojoku bagus saja. Apa jake nganggo ngene iki kok piye?
apa, Mas? Kok tak kali kabeh iki? Bocah iki pisik. Tak bukakno, Mas. Ayo. Iman kuat kok. Ayo bubuk. Ayo bubuk. Bubu nanti aden. Nang kene ayo bubuk. Ora apik. Ayo bubuk. Moh. Ayo tak Iki bapak do. Ayo bubuk, Mas. Nanti bocah nasib. Mas Broto. Duk, eko lho den masih broto ning kono. Candol loro.
Aja ditake ya, Ten. Aja ditake ya, Ten. Ten, wis Ten. Baik golek dhuwit yo angel. Mbah, matur nuwun ya, Mbah. Wah, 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 wah. Mbak, matur nuwun, Mbak. Nggih. Yang maringi mugi lancar rezekine, Mbak. Aja dianggo, Ajeng. Ya iku ibuku anggo ya ora apa-apa. Ya nek nanggo ibuku. Bojoku nek sampe nyangoni ninten, Mas. Oh. Ora mesti, Ten. Ten, mrene yo mesti karo kowe. Loh. Gone pae ra ilang. Iki kasih cilik. Eko lho kasih broto. Eko. Eko lho dadi. Lah. Kamas. Kamas Supremo. Iyo. Wong wadon tak seneng karo wong lanang. Ora mikir